Pembuatan tempat cuci tangan ini, Bro. Bosnya, Bro. Tempat cuci tangan RT 5 ini, Bro. Ya, yang penting katon gembare. Lagi Pak, sama Pak. Kurang jawab ora? Masa ana ora? Membuat cuci tangan pakai pipa, Bro. Tukangnya ini sangat kesulitan. Kegiatan RT 5 RW 2 men oleh 2,5 juta iki, Bro. Ini, Bro, hadiahnya 2,5 juta, Bro. Yang paling apik, Bro. 10 juta. Oh, 10 juta, Bro. Lomba satu kecamatan. Hadiah apa ini, Pak RT? Hadiahnya 10 juta. Waduh, mantep iki. Ngudutan nggo tuku apa maning? Wedhus bakar. Wedhus. Ya. Wes beres wes. Tahu spesial itu ke mangkat terus seperti ini. Dari awal sampai jadi, Bro, ini memakan waktu 3 hari, Bro. Karena tukangnya tukang handal-handal iki, Bro. Pemasangan apa iki karane? Ada cuci tangan, ada cuci rambut. Iki temane ngene iki. Ya tema L T. L L sih mrene kowe. Ini semisal lah berapa bulan kalau ini baik. Enten ini juga apa? Ora usah salah ini ki luruk nang anu di bau iki nek di bau kayu iki langsung dibolong. Ya sini kan iki. Lagi proses pemikiran iki, Bro. Aduh. Arep ditemane ya sanggepene ana ora kaya iki. Wis ditukokake di sana apa? Wis digawakno tapi wong geger wis. Ya. Oke, sing jos piye ya? Kok kan kuwi ngulon kiri. Heeh. Berarti kotakan mana? Kotakan. Kan beres mangger apik ra hadiah kena nggo tuku wedhus di sate kok. Ya tahun baru ini telat tuh. Hah? Adik saya tahun baru ini telat ra. Telat iki. Aduh. Masih pengukuran. Langsung sing komen ki. Aman apa wis? Semangat PRT pancen top. Lalu topik. Apa? Topik. Jadi sari. RT bungkus sak. Ya, Makanya pasti. sing gede tangan iki bocah karo kan. Wira-wiri. Pak Uji, orang Krewangi kowe. Yes. Oke, arep bledu. Proses pembuatan cuci tangan sangat sulit, Bro. Gawe ini, Bro. Maning-maning potong, Bro. Orang kayak iki sih. Wih, bukan apa. Kegiatan RT 5 iki, Bro. Aduh, wes. RW iki RW 0 pir ya. Loro. 6-0 mutune kak. Togel. Ah, semangat iki RT RW ngumpul nang ngene iki. Ora lah kowe ngene ngapane kowe?
Rahasia iki kan. Ya wis, biar aja yang penting milih lah. Mana Pak? Kalau Bora. Itu potong itu biasa begitu kerek. Kurang ngukur kamu. Kopi klepak. Apa itu sih? RT-nya turun tangan sendiri ki, Bos. Sip. Macam kok. Jajal lah. Duren ora, Pak, pas. Kuburan iki ini. Ah, wis pas, wis jos, wis ngono, Kak. Wis mantep ya wis. Ah, wis pas. Ah, wis.